Nih. Coba deh. Nih. Woi. Untukku mumet iki lho le, nasku jenut-jenut. Piye to, Pak De? Kok untune mumet iki lho. Walik sampeyan, Pak De. Nang dalan sapa no, ndang ngono sapa ngono. Gregesing kene. Ya wis. Tak bedal nek salah dhisik ya, Pak De. Wis ora undangan, nang nang. Ya wis. Ya ya. Kau ni sama malam balik nih, betul tak? Zaman ni panas lo, awak zaman ni. Eh, doktor saya. Masih kau sahaja doktor ano, kayak no kopi, karo tukar no rokok, enggak waras waras deh. Dan sama lo, enak yang lorong ni. Istana dan sama, ya lah. Yes, kopi ni karo rokok tak ada yang Arab ya? Ya ya, dan jad. Yes. Pakde. Kopi ini tadi kayak neng meja. Komputer lu kau mau? Jadi jalan kopi atau rokok? Hmm, tadi kan meja. Ya. Dia yang gerak nih pegel, saklem pun ngomel. Ya panas ini. Cek kacamata sih. Wah, wis enak ini. Panas-panas Pak De kayak ngene sawah. Poso-poso. Durian enggak? Panas malan. Alah, nyiupnya dibuk ya. Aduh. Wong kae meneh. Lek. Wong sampean neh. Yo, ning ndi Pak Demo? Kok dhewean? Loro Pak Deku gering. Loro, rek neh sampean. Iya to. Wis panggah ngimu sing ngene. Panggah yo. Mana mambengi? Piro? 6. Iya to, meh yo yo. Beh. Panas lah ini gubuk kan? Ya entar. Jangan ngene lho. Wis yo, marine tak susul dilungkas. Yes, lan ini gubuk yo. Yo. Wah.
segernya ini. Ngomong lo, itu hari ini landep. Woi, panas-panas biaya aneh sawah. Iya, aku kan Pak Deku lo loro. Mui loro apa aja nih? Terus sampai panas kemoy. Jojo, kena corona lo. Sampai lo penyakit. Gendang di bawah neng rumah sakit kono tuh. Gelem, aku nyelok kopi ya mengkar rokok. Ini wong loro nih. Alam ya Pak Demu. Boh, aku malah kon nyoba sawah. A few moments later. Hai, bos kewek nih, tekon. Wah, Pak Meda ya ini. Iya, kok kabe ya? Oh iya, ganyar ya? Iya, metuan rong ewu rong likur. Ini rong ewu rong pulau ya. Loh, kalian juga impor. Duh, luar negeri langsung. Marang ya jelas. Iya, mari nih tuh di Cili Dwe. Kayak nambah nih Pak Demu. Iya ya. Tadi bos, dikira deh ngecek kebun nih. Kok diwan bos? Bodiga deh, sama nih Nendi. Walah bodiga gue lah. Yo, leh start chat deh. Oppo, enggak nih mangan nih. Mahrugi ya. Jadi mahrugi. Leh masuk sugi ya leh. Kayak ngono kayak berlebihan deh. Iso-iso bangkrut goro-goro bodiga deh. Tanya deh. Leh, kerumah. 50 juta ini ana. Nek iki mek gur. Lha ya piye gur mek semono lho. Kok arep dibingung net. Tuku sing tuku Ferrari wisan jane. Sing gak enak ning Indonesia. Piye? Aku nyilai apa ya lek, Bos? Ben tuku mes. Wong ning omah lho akeh. Arep mugo ning Jakarta mbo ning Bandung wis karep-karepmu. Dadoh, iki malam mingguan ukuran. Oh, iku ono, kan pas to cocok lek gonceng cabe-cabeane ya. Aku beli iki to. Endo, ndang jajal ndang. Moh. Ku tibung malah. Kan ya, gak usah bene. Ya wis lah, kok tak ndang-ndang kebonku sik ruwet ngomongan mbek kowe iki. Wis. Dadi, Bos. Yo. Duh, ngapo iki? Bensin yo cek enek. Eh, alah. Lele. Pede pos macet jalan ngono kaya. Sabaran ya. Ayo. Ah, bos. Boy macet lho. Tak urip ra kene.
Jadi beda larang kok macetan. Jadi ini gak kena lho. Lah, penulis tuh tak kena. Lah. Tapi neng dia, lah ya, penis. Ya tak maku ae apa, Bos? Penis. Ben, Bos. Bos, nyapo meneh. Iku lho nyapo pedemu kena aku. Iki pedai barat wong wedok ya. Sekali benakne gak kena, tinggalkan ae, wes.